Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun nggih menika Supardi Purin kanthi ira-iraan Ningsih Anakku. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Wiwit budal saka Semarang udane prasasat disuntak saka langit. Lakune bis sing dak tumpangi rendet apa maneh sedelok-sedelok mandeg sak perlu ngunggahake penumpang. Maklum iki bis sing pungkasan. Mesake yen wong-wong sing kodanan ing pinggir dalan kuwi ora diangkut. Mbok menawa mengkono batine sopir. Beda karo karepku. Aku kepingin enggal-enggal tekan ngomah. Aku wis kangen banget marang Ningsih anakku lan mesti wae uga kangen winarni ibune Ningsih. 3 sasi aku durung tilik omah. Wong kaya aku ngene iki gelem ora gelem kudu adoh anak bojo. Nyambut gaweku ana Semarang, keluarga keri ana desa. Arep dak boyong menyang Semarang durung kuwagang kontrak omah. Awit kadidine buruh pabrik belanjaku ora mingsra. 3 sasi iki aku ora mulih merga nggarap lemburan, beteke ngoyak tambahan gaji kanggo sangu lebaran. Boneka pesenane Ningsih lan sawetara oleh-oleh kanggo bojoku dak pangku. Pikiranku nglambrang tekan ngomah, disiki playune bis sing regunuk-regunuk sajak kaboten momotan. Ah, saiba senenge Ningsih mengko sawise pepinginane gendong boneka sing bisa nyanyi keturutan. Mudhun saka bis wis jam 09.00 bengi, udane isih durung terang. Mantol dak kukupake awak, aku nerusake mlaku karo nyangking tas oleh-oleh. Wayah bengi tur udan pisan, ora ana becak utawa ojek sing mangkal ana dundunan bis. Jangkaku dak gelak, daya-daya enggal tekan ngomah. Udan-udan ngene iki mendah senenge bisa turu amor bojo sing 3 sasi ora dak senggol. Ngancik pekarangan omah suasanane peteng kaya adat saben. Aku bablas nyelingker menyang lawang iring kiwa. Lawang dak buka nganggo kunci serep sing sengaja dak gawa menyang Semarang. Karepku yen aku pas mulih bengi kaya ngene iki ora perlu ndodok lawang gugah-gugah bojoku. Ing jaba udane isih deres, ketambahan swara kemrosak dapuran pring ing wetan ngomah. Aku mlebu tanpa uluk salam, kepingin gawe kejutan. Sing dak jujuk dhisik kamare Ningsih, dak sawang anakku wis turu kepati. Mantol dak copot, tas isi oleh-oleh dak selehake ning kamare Ningsih. Alon-alon aku marani kamar ngarep, kamarku sing kletan ruang tamu karo kamare Ningsih. Najan lampune mung remeng-remeng, nanging aku ngerti yen lawange ora ditutup, mung diinep ora rapet. Lawang arep dak buka alon-alon, banjur bojoku sing isih turu arep dak tubruk ben kaget. Nanging bareng lawang dak surung, kagetku kaya sinamber gelap manoni sesawangan iku. Panduluku dadi peteng, sirah kaya kebrukan watu sepirang-pirang. Ing kahanan lampu mung remeng-remeng katon cetha ana wong lanang sing lagi nindhi winarni. Lelorone padha nglegena tanpa awer-awer. Sandangane pating blasah ana jogan. Semrepet panonku
awak gemeter dada mengkap-mengkap, nalarku oncat lampu dak urupake biar lading kumilat tumempang meja banjur tak saut. Aku banjur mencolot njojoh gegere wong lanang mau ambal-ambalan, getih muncrat lambah-lambah awake sing bligung kaya babi nglundung menyangjokan modiar. Lading sing isih gudras getih banjur tak sabetake kulune bojoku kaya durung marem waduke dak suduk wola-wali jroning kahanan sekarat. Winarni sambat-sambat njaluk urip nanging mripatku bureng, kupingku bodheg, pikiranku peteng. Aku wis kepanjingan iblis dak dugang raine. Winarni tiba saka kasur ngebruki disime gendakane, kamarku banjir getih karo isih gegem lading sarta sakujur awak gluprut getih. Aku metu saka kamar meh tabrakan karo Ningsih sing drantalan metu saka kamare. Mbok menawa dheweke nglilir merga krungu swara ribut-ribut. Ningsih jempling-jempling sumurup ibune tiwas adus getih, jisime sing wuda mblejet tumumpang ana dhuwur kunarpane wong lanang. Tangise Ningsih ora dak paelu. Aku melayu nyasak petenge wengi lan dresik udan. Tekan polsek ringin arum aku ambruk. Lading bukti Rajapati dak pasrahake polisi piket. Aku pasrah jiwa lan raga. Kedadian 12 tahun kepungkur iku njalari aku diselong menyang pulau Nusa Kambangan. Aku tinorungku ana pakunjaran batu punjering pakunjaran ing pulau kono. Aku dilebokake sel mligi narapidana wengis lan bebayani, nanging hukuman 15 tahun sing dak tampa mung dak lakoni 12 tahun amarga saben tahun aku oleh remisi. Sok mengkono tumrap wong sing nglakoni hukuman 12 tahun dudu wektu sing sedelok. Aku tansah katon-katon Ningsih. Wis sepira dheweke saiki? Mestine wis remaja putri. Saksuwene dihukum aku ora ketemu Ningsih. Pancen aku dhewe sing menggak Ningsih tilik menyang Nusa Kambangan. Kejaba panggonane ada, aku sumelang kahananku sing kaya ngene iki mula ngridu pikirane. Aku mung kirim layang marang bapak ibuku nitipake panggulawentahe Ningsih. Esuk iki sawise salat Id ana Masjid At-Taqwa lembaga pemasyarakatan Batu, aku dipalilai mulih. Aku bebas ewa semono rasa trenyuh lan gondok-ondok nggubel ati nalika aku pamitan karo kanca-kanca narapidana sing wis dianggep kaya dene sedulur. Apa maneh bareng aku pamitan Abah Alwi, narapidana seumur hidup sing ora beda suliye wong tuaku ing pakunjaran. Abah Alwi iki sing saben dina dadi guruku ngaji tumrap para narapidana. Abah Alwi uga asring aweh ceramah keagamaan marang aku sak kanca murih ora pepes jiwane lan tansah eling marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Abah Alwi dak rangkul kenceng eluku dredos nelesi agemane. Karo ngepuk-ngepuk pundakku, Abah Alwi kumecap sareh. Ndak arti Gusti Maha Murah, Maha Welas, Maha Asih lan Maha Ngapura. Sadekane ing omah perlono ziarah menyang kuburane bojomu.
apuranen klera-klerune bojomu lan jalukna pangapura marang sisipe tumindak. Wondene kowe dhewe aja kendhat anggonmu nyuwun pangapura tumrap dosa lan kaluputanmu. Tekan desaku wancine wis jam 11 wengi. Pancen dak jarak mlebu ku desa wanci lingsir wengi supaya ora ketemu wong-wong sing kenal aku. Ora akeh owah-owahan sing dumadi ing desaku. Mung dalane saiki luwih tumata lan padhang merga wis kleber listrik. Aku njujuk musala nalika dak tinggal. Musala iki durung ana. Sabubare kedadian Rajapati kae, kira-kira 3 tahun candhake bapak niliki aku menyang Pakunjaran. Kejaba tilik bapak uga njaluk palilah yen omah panggonan dumadine Rajapati mbiyen arep dihibahake kanggo bangun musala. Tinimbang dadi sesuker lan tansah ngilingake marang tumindake lelakon sing ngeres-ngeresi, luwih becik omahmu sak pekarangane kae dak jaluk sak perlu dak ibahake kanggo papan ibadah. Kebeneran wong-wong ing desamu lagi bingung golek lahan kanggo bangun musala. Ngendikane Bapak Sareh. Aku banjur njaluk tetimbangan Abah Alwi sing pranyata malah nayokyani banget marang lekase bapak. Iku dalah sing apik kanggo nebus dosamu, Nak. Yen wis dadi musala sing rumeksa tilas omahmu dudu bangsane setan maneh nanging malaikat. Ngono ngendikane Abah Alwi. Yo ing musala tilas omahku sing kebak kadurakan iku aku ngebrukake awak ngaso sawetara wektu karo ngenteni para esuk. Musala iki rasane edung banget geseh karo nalika isih wujud omah biyen. Rampung salat jamaah subuh wancine isih repet-repet, aku mudhun saka musala banjur jumangkah menyang makam sing dumunung ora adoh saka papan ibadah mau. Ing sisi kuburan sing tinengeran Pathok Winarni binti Martareja, aku ndeprok atiku sumedhot keronta-ronta. Eluku ora bisa diampet. Isih gawang-gawang wewayangane Winarni sing nyembah-nyembah sikilku njaluk diwelasi nalika semono. Suarane Abah Alwi kaya-kaya dumeling ana kupingku. Naarti bojomu pancen luput nanging wene ana pangapura lan jalukna pangapura marang Gusti Kang Maha Agung. Sawise pangrasaku sareh, aku banjur maca tahlil lan ndedonga nyuwun pangapura tumrap lupute Winarni sarta luputku dhewe ana ngersane Gusti Allah. Rampung anggonku ndedonga, dumadaan bocah wadon ngruket awakku karo bengok. Bapak! Bocah wadon iku melu ndeprok karo nangis ngerujit ati. Wong tuaku sakloron wis jumeneng ana mburiku. Karo isih dleweran eluh, bocah wadon iku dak rangkul kenceng. Aku mung bisa ngucap, "Ningsih anakku." Cudel.